maneka den prayitna semuri reseka balik bubar pitike wis diculke iki angonan Sabda Pandhita Tawang Nawa Dewa Nawa Dewa Dasa Ratu Gong aku karo kowe wis suwe ra ngetok. Heeh. Terus ayo njedole. Oke. Iringane apa, Tru? Wis ora playon 9 wae apa-apa. Oh iya, oke. Ya. Tung delep ayo. Sing saya sing jangkep, Tru. Ayo ora apa-apa. Iki perdana setelah lebaran, Gong. Ya iki wis 3 sasi ra wayangan ya, Tru. Sembuh kanane yoga-yoga kuwi. Ya ora apa-apa. Blangkone nggo sarang laba-laba. Endi enek sing jamure tukul. Disemir sepatu karepe ben nireng ilang jamure malah mekrok jamure. Dadi jamur tiram tak oseng enak. Ya aja kok iki racun kok Gong iki ora. Iki ngene Tru, piye Reng? Gong, aku minangka wong tuwa akeh lupute njaluk ngapura ya Le. Padha-padha Reng, aku wong nom kuwi sok kurang tata krama karo sing tuwa ya aku njuk ngapura. Heeh, padha-padha Reng. Muga-muga kowe ndang modar. Hus. Modar ki penak lho, Reng. Kowe ra utangmu 10 yuta punjul to. Nek to tinggal modar sing nanggung anak bojomu. Hus, cangkeme ra. Ndonga ki sing apik wae ora aja kaya ngono kuwi. Ya tak cabut dongaku, muga-muga kowe urip terus. Amin. Nganti kiamat bar kiamat kowe urip dhewe nang ngene. Elek. Kuwi kapiken ndongake kok aku urip dhewe terus aku arep karo sapa? Ten ora iso diobok-obok. Heeh. Aming dhewe kok ya Reng. Heeh. Kok senengane kok ora iki ya ngaturke selamat lho, Gong. Kanggo bocah loro sing disupetke kuwi. Oh iya. Mandiri, Cok. Dimas Bagus. Endi mau? Wis ki anu. Apa? Dek Zaidan Iqbal Wahidiawan. Karo sapa kuwi, Tru? Dek Maulana Farid Al-Hazani. Alhamdulillah rabbil alamin. Iki jenenge apik banget iki. Iya. Ki ana unsur Arabika. Kuwi kopi kok ngono. Men betah melek. Wes muga-muga dadi bocah iso mikul mendem jero tuwa.
Mikul dhuwur mendem jero. Ah, kowe mikul dhuwur mendem jero karo Pak Sutikna, karo Ibu Susi Menteri Perikanan. Susilowati kok Menteri Perikanan. Ibu Susilowati. Heeh. Matur nuwun. Dongaku ya mung kowe. Heeh. Iki sowaning laladan kepek kene, Truk, Reng. Heeh. Alhamdulillah. Laladan kepek ya wis nyorek jadwale awake dhewe. Alhamdulillah. Iki meneng grup rame mbahane. Tanggal 8 Agustus bertempat di Balai Kalurahan Kepek, Kapanewon Wonosari, Kabupaten Gunung Kidul. Daerah Istimewa Yogyakarta. Setan tak kira kene ora ati was seneng. Lho, kowe kudune ditanggap kepek Gunung Kidul seneng to. Ya. Syukuri kok ya, Kang. Heeh, nek ora tok syukuri engko sing nyaron merongos. Ha iya. Ketemu aku nang kulon masjid saka kulon kae wong wis lambene putih kae badanku ya Allah. Kene ngomadiane ayah sing wedok kaya aku. Aku mesake nek arep penyaranku kae ning ya aku ora dadi ra sida mesake wong kelingan dhek ndek utang karo aku. Iki lambemu mbok sing apik nek omong, "Wah, utang ki tanggung jawab kok ya Reng ya." Heeh, bener kowe. Utang ki tanggung jawab. Ngandhane kok. Ya arep aku dhewe ngrumangsani utangku ki temamplek rono-rono, Dik. Ning ra ya pila-bara ki wong liya ki tak utamake. Tegese wong liya tak utamake ki ben wong liya nyaur utangku sithik. Duit le wong liya nyaur utang ning aku ki engko terus tak nggo nyaurutan genti. Ngono lho. Ya ora apa-apa ora. Tabunganku ki akeh tenang CEO ae. Iya. Ki ya dongane nggo warga masyarakat, Reng. Masyarakat Kepek Kali Kuning Tulakan Pacitan Jawa Timur. Bener. Muga sehat selalu Bapak Ibu sedayanipun. Para petani ingkang mapan wonten ing Tegal kepanasan tandurane isa dukun sewu tuung rembaka panene mlimpah hasil apik kabeh ora dipangan ngomong ora dipangan wereng ora diserang hama Allahumma amin. Celeng-celenge do minggat kabeh. Amin. Ning nek aku ndonga celenge minggat kabeh iki engko kabul, Rek. Lah ngopo? Yoga ki engko ora terus do mulih. Hus. Anggep wong semene to padake celeng ora. Ora wis celeng-celeng hewan kowe. Bedane nek ning Gunung Kidul karo ning kene iki, Reng. Piye? Nek ning dhewe ki sing akeh ki bangsane kethek. Oh iya. Bangsa penyaran-penyaran kuwi dadi barisan balungan kuwi. Gunung Kidul. Heeh, nek kene iki sing akeh celeng. Heeh, celeng tenan. Ngomongke perkara kewan aku ya rada sedih, Kang. Ah ngapa? Wedhusku sing wedoke lho. Heeh. Meteng ora. Critane rak lara. Kejepit ki ora kedenangan. Tengah wengi aku ora digugah mergo mbak-mbek ora nek sing krungu. Ha esuk ki wis medun, wis ora kejepit. Ning gumonku kejepit kok iso sikil loro ki lho. Bek korenge ora garing-garing kae. Ha wis tok gawa ning kare mau rong. Lah hubungane apa? Engko nek patah tulang ora, ya ming jabane korenge ki ora garing-garing lho, Gong. Wis cek gula darah? Urung. Wedhus kok cek gula darah barang ora. Ha wis tak dol wedhus. Kuwi arep tak dol ora nek bakul wedhus sing gelem nuku entek-entekane tak kon ngopeni gareng ta, Reng. Heeh. Lah tak openi malah mari kandhani kok. Aku gumun gareng ki cen seneng kok bab kewan. Ilate apik gareng. Nek bab duit kok jan seret gareng ki kandhani kok. Aku gumun kok Kang. Cerakku ki kira-kira apa enek sing ngingu tuyul ngono apa ya? Nek ketemu tuyul arep tak plotrok arep tak tuwaleni dadi siji ngono. Sengit ya aku dit. Colonge tuyul ora. Aku terus ngopeni wedhuse Petruk kuwi. Ya tak openi mari kuwi korenge marah sida didol ra sida dibeleh tak balekke ning kandange Petruk. Ning bar diopeni gareng ki mah ra iso meteng kok. Heeh, Mbak. Wis tak ubengke. Monggo sinten sing kersa ngetengi wedhus kula? Wedhuse maksude. Sing kersa nganahi wedhus kula sinten tak ubengke. Wis kelakon. Wis sepurane urung dianak. Nganti bola-bali wis tak ubengke wedhus lanang kuwi. Heeh. Tak ayahi dhewe ya ora dadi. Aku bingung wis karep mudhus urip ming kari urip ambekan ming kari ambekan.
ngomongke perkara kewan to. Heeh. Ki rak kewane. Heeh. Ha nek teleke kowe mesti apal telek-telek. Kowe iku ora kok jeneng jijiki, ora kok jeneng jenesi lho. Heeh. Ning iki pengetahuan ben kowe edukasi ning anakmu sesuk. Oh iya. Takon karo kowe. Apa? Nek telek wedhus jenenge apa? Serintil. Telek sapi jenenge lecong. Telek pitik jenenge lencung. Nek presiden Rusia. Aduh. Sapa, Gong? Berarti pikiranmu telek tok wis ngono wae. Murip kok mung mikir telek ora iki. Ambok mikir utanganmu ku lho ganti sahur terus. Iya iya. Kula boro utang. Lalek-lalekke men. Jengges malaikat gluduk. Sinden pirang-pirang Gong. Mbangane drum mbahas saru-saru kowe. Reng. Aja tak anggap sepele kowe sinden ngono-ngono kuwi bab pembahasane. Wah. Daging semua. Iki enek request layang. Saka sapa? Iki sing halus-halus. Dari Mas Tekno di Tangerang. Oh iki kudu sing kagungan kersa niki Pak Sutekno Pacitan. Heeh. Wong nek Pak Sutekno sing nimbali awake dhewe iki ning Riau. Heeh. Nek garwane Bu Susilowati ku le dines ning Pulau Irlandia kono. Waduh. Iya. Ndek pulau nang kono. Ki saking Mas Tekno ing Tangerang nyuwun tembangipun jenang gula sing nembang Mbak Anggi katur keluarga Bapak Sutekno mugi tansah pinaringan kesehatan kagem sedayanipun. Amin. Ditunggu 4 April Mas Gus Yusuf sarjana sosial magister hukum wonten ing Tangerang. Matur nuwun nggih. Oke. Ini dapat salam Pak Sutekno, dapat salam dari Pak Tekno katur priyapun Bapak Tekno. Oh iya. Heeh. Dari Tekno untuk Tekno. Dari Tekno kembali ke Tekno. Bener. Bener. Pak Tekno, Pak Sutekno kuwi tegese beliau ki paham akan teknologi mulai iso sukses kaya ngene. Allahumma amin. Aku digus ya kaya pengajian. Sapa sing takon? Mbak Anggi, ayo Mbak. Nembang ki Mbak, nganggo bawa ya Mbak iki. Rada sauntara. Engko gara-gara tekan jam iki saiki jam 2 kurang semenit. 2 menit. Engko gara-gara tekan jam 2, yo. Jam tekan 2 menit ki ambekan kuwi urung rampung, Gang. Iki ora. Hasil arep ruwatan ya, Reng. Heeh, engko kek Baranggi ya nembang meneh. Heeh, 2 tembang apa 3 tembang ora apa-apa. Oh, biasanya ora nek semenit. Ayo, Mbak. Non? Lajengan mawon. Ora apa-apa. Aku dalang di residen untuk saat ini tidak apa-apa. Tapi janji besok di Jakarta di Tangerang tanggal 4 itu ada sinden ngeyel. Oh, pulang naik Grab lu sampai Gunung Kidul. Jangan kelewo-kelewo lu sama gua. Senang gluk. Kok outrone endinge nganggo di apa-apa airnya di apa-apa ngono. Iya. Rasa ding. Iya, Mbak. Susah, susah,
negara ki sing simpel wae, Gong. Heeh, ora kudu njungklek-njungklek, ora kudu ura-ura kaya limbukan. Bener. Mergo iki rak wis meh subuh ki supaya ditata atine supaya semeleh ben kole nindakake jaman salat subuh ki ora kelingan dangdut. Ha iya. Mau lagi salat kok pikirane kemo sindene golane piye. Kuwi merusak nilai ibadah, bener. Nah, dan kuwi terjadi di banyak sekali tempat, Gong. Heeh. Malah keporo enek sing nganake acara pengajian, bar pengajian ndangdut, penyanyine nganggo rok terus ndur dengkul. Heeh, kuwi reane ngunut wingi to? Heeh. Ambemu. Ora ya wingi sing nyanyi ki trio kwek-kwek kuwi kok. Telaske, Mbak. Penak ya, Reng. Heeh. Ki sing isih sak nuansa, Gong. Apa piye? Sing nuansane isih pelok barang. Ayo, Mbak, Niken Rafflesia. Tembangno laguku, Mbak. Isih sak nuansa. Wingi rong sida metu, mengagek metu pisan wingi nang Tangerang kuwi. Lah iki ditokke terus. Heeh. Diapalke lho, Mbak, men ora maca kepekan. Sesuk suwe-suwe apal apa jam terbang nembangke lagumu iki terus. Iya, ora apa-apa. Ngono Reng. Karo ngadeg, Mbak. Ben udarane iki lebih bisa terkompresi dengan baik. Suarane ya iso. Arep bocane iki mengkari piyak. Ayo, Mbak, ngadeg, Mbak. Nggih. Nah iki nganggo bawa ya, Mbak. Ah, modar. Jenengan sing bawani. Aku wegah aku ya sampean lah total sampean sing nembang. Langsung mawon nggih. Ya wis ora apa-apa. Sekali lagi tak ngapura. Sesuk neng Tangerang, Mbak, bawa melangsungan mawon. Tutuk gundulnya. Nggih. Gundul yang mana, Gong? As kamu ini. Senengane kok. Ayo, Mbak. Nggih. Nino Nana. Ya. Asani pun siap. Angger sinden ngadeg kok kaya kelilipen ngono apa gegogrokan apa kepiye to, Mas? Sinten Wahyudi to? Mas Hani. Oh, Mas Yani. Niku mboten niku cen dasare mripat, Mbak. Peningale. Tak kira tak kelilipen sinden. Nggih. Ki ana layang tak kira layang jebule lis wayang nggo ruwatan. Iya. Rinten. Monggo, Mbak. Rintan pantan raning daluk mangantuk bratamu wong bagus anyabar citramu nambah beda magyane ratriku. Gandeng kuwi eneng cengkok gawane ya nggonen ra apa-apa, Mbak. Sing nano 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 nano. Ah kuwi nggonen. Oh nggih. Coba. Ah wis suwe sampean ra ngono kuwi to. Coba ya. Wis suwe ra. Suwe. Nah. Ya, Mbak, coba. Telung dina. Heeh. Wulung wayang mung reridho karena triya
payuh 6 karo 2. Heeh, ora 6 karo 4. Selentemane sing rada seru, Mas. Aku idola ya karo sing. Alah merem. Ayo Mbak, teruske. Pisan meneh sing kepindho ki di anu ya jaipo ngalus. Oh iya. Disiapke kakinya, Mas. Nyambut gawe kutu sing temen-temene. Ditelaske Mbak ndak keruyuk laler. Nggih. Ditutupi wae ding men ra keruyuk laler. Barang ames iki iwak e. Nol ya pekat panyawaku manci bedok bebayani
blaske sarung jago. Iki narya syarat, ayo. Gek iki delong kas nyekseni ruwatan reng. Oh ya. Di walik slendro. Oh ya. Nung nung. Iwas katra tundung. Gugak. Wis yaene to, Le. Nggih, Pak. Bagong. Piye, Pung? Wis yaene wisana lehmu. Do gojekan. Oke, Pung. Pandara Janaka wis rawuh, Pak. Lha apa iki piye to? Nang nggon aku iki wis 3 sasi tak aturi kundur randang kundur tak derekke kundur ora kersa wangsul. Ambo kae karepe apa aku ya ora ero kaya terus ya.
Ayo disusung. Ayo. Sangu gendeng. Gendeng kok gendeng ora. Gending Gondarukem. Wajane ora rusuh topung ora sanane ora. Sampah adate sampah kok. Gondarukem durung rong kelingan iki akibar bodo aja nakoke gendeng-gendeng. Ya wis lah. Sesuk tanggal 4 Gondarukem kuwi metu. Ya, heeh. Ayo tak derekake Kairing Sampak Solo. Ayo, Bang.